Nek sampai nantang karo Petruk, nanti papa nih wong butuh itu. Lu piye? Ane kalau kula yo sing nawedeni apamu. Ora mikire kreten tenggo iki berkane maju. Metu jopo Mas? Metu jopo? Dikro kula wedi nawon nuwun. Kok ora metu. Urung arep metu kok kan metu. Dipek saya. Tak tutuk sirahmu modar kowe. Dereng ajeng medal. Lah wigatine apa neng kene? Anu ajeng golek mungsu. Golek mungsu. Heeh, anu iya, anu nggih. Sopo sing bakal mbok anggap mungsuh. Ngene sinuwun. Sugen sisan wae. Gandeng Petruk niku kakang kula, Baladewa kakange Kresna, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wis, iki cetha modar aku ne ya wis men. Asli wis kepanen cangkemku iki. Kok kaya aku omong ora nggo pikiran kok iki. Bareng ileng kok wis sadar kebacut omongnya ya wis ora apa-apa lah ora masalah. Urip ya mung ngopo doyak-uyak bang. Oh ya wis. Kowe nantang Koko Prabu. Nggih anu. Ya nek pancen kuwi arep nantang aja madhep aku nanging madhep Koko Prabu. Engko darani ngungkur kena lendro. Ora Bagong tak wenehi palilah. Amit Pak, ampun pasang tulak sare ora. Apa? Ora napa-napa kok mripate mendono. Napa kowe kok mendeliki aku? Baladewa mungsuh Petruk. Aku nek metu nek alun-alun Petruk Blutro Baladewa aku mung kon pendonang-pendonang isino Bagong ya butuh ekses e. Terus ayo saiki sampean mungso karo aku mangkurungke ora gayo pustaka James Lingasada. Lho. Kowe nantang Nata Ndarawati. Wis kepepet kok. Wani tenan karo aku. Wani tenan. Wani tenan ngadepi pusakaku. Wani wis ora wedi wis cetha mati aku. Neng wani. Neng wani wong iki sing pertama iki wani dhisik perkara mati karo ora iki keri. Wani aku. Tenan. Tenan iki ta iki? Kok kaya ora sida ta malem iki? Tenan iki wis kaya ngene. Wah. Rugi iki. Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Biyen aku tau tate diparingi dawuh karo Sang Jagat Giri Pratingkah. Wah, cang endi ku? Sang Hyang Bathara Guru kok. Oh, guru mau ten malah kenal aku. Nek Giri Pratingkah ki ora patiya tenar. Bathara Guru mantan malah pun tepung aku. Niku manut to Dasanama to? Iya, wong isike pancen Bathara Guru, Giri Pratingkah, Jatiwurti, lan sak piturute akeh banget Purwakanda, Purwacarita lan sak piturute. Kuwi asmane Bathara Guru. Ngendika pripun? Wisnu kowe manitisa ning Nata Ndarawati, kabeh ora bakal ono sing bisa ngumpuli panguwasaning Prabu Kresna. Nanging pitung kasulun mung siji wong kang kudu mbok singkiri ya kuwi peranganing ponokawan ning keng mripate gedhe lambene amba kuwi dadi pengapesaning Nata Ndarawati. Mula arep wae kaya ngopo aku nek men karo kowe aku wedi Bagong. Ih tenan wae mentrek. Kok ketae le omong karo le kedep iki kerep banget e. Gerai ora tenan. Ah tenane. Iki tenan aku wis tau diwelek kaya ngono mulo tok tantang aku ra wani. Wah wis aja iki. Yakin? Iya rawani. Wah, wis pait.
Aku wae wong piye? Emoh. Oh, kowe gedhe banget teh. Kowe iki gedhe to rempuk. Wah. Ora ajar. Nggih pun sinuwun mboten entuk mungsa. Lah terus piye teneh ora perang? Nggih kajenge mboten nemu nggih golek teng jaba mang. Ngono bang. Nggih pun mungkin ra oke sak-sak. Kula niku gampangan kok. Iya nggih. Ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak medhak jamin tak ngelekke Petruk. Wah jan tratapan kula bareng kanane kedadian kaya ngene Petruk niku jan wong nekat e. Cah kau, cah dosa, sok gampang cocok artinya nak wis nesu wis ra kena deleke. Kula nyuwun pamit jenengan. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik Bagong. Ngono nggih. Sampun matur nuwun. Iya ya Bagong, Surtiti ati-ati. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Nekula Sedewa. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Nyuwun pamit kula. Iya iya, Surtiti ati-ati ponakawan Bagong. Nggih. Arang Petruk nika cah angel e. Lah iya. Nek wis nesu jane kate ra jamak-jamak. Wingi bojone dibruki memean. Bojone Petruk memperkara ngelekke nek memeni klambi ora nang kono Mas dak di sautu wong. Nesu Petruk. Mreng dijoroke. Kawate gubet bojone nganti kejet-kejet tak playoni kula elekke. Truk. Langsung disingkirke kayune mau ajeng dipentuk. Bojone Petruk kuwi nggih ora kejem. Iya mesakake menang nggih. Pun ngoten mawon ndak male, mengke ndak sinuwun Mandura mengke ndak malah kemirangan. Iya iya Bagong. Bareng sinuwun sing ati-ati. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara. Yo sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nggih, pareng nyuwun pamit. Mergane nek mboten ngoten sapa sing arep nelekke? Ha. Mergo sing iso nelekke Petruk iku mung kula. Lah iya langge. Ya wis gek metu kono. Oh nggih nggih. Nggih nyuwun pamit. Iya iya sing ati-ati. Mono kawan anu sinuwun Ndarawati nyuwun pamit. Iya iya Bagong. Sing ati-ati duga prayoga digawa. Nggih, pun kula gawa kit mau. Bagong sing ati-ati. Lho, ora ngomong e. Wah, wis gak cek-ceken. Nggih, Ndara Janaka. Sing ati-ati pun kawan Bagong. Ngono nggih ngaten. Asma Petruk iki jan wis nrekasake wong adine. Aku wis meling to nek ana apa-apa aja nganti wani. Padahal kula wis meling ngoten niku wau. Meneng ayel wangkal. Petruk bola-bali ngonten niku kok. Kowe iki ngopo e pamit bola-bali? Wah, Jan. Cah pinter-pinter kok ora tanggap. Darene S2. S dung-dung. Nek S2 kok nek kelangan pasemone wong Jawa ya ngono kuwi. Iki semu lho ngene iki. Pasemone wong Jawa iki ngenten iki. Lah iya, pasemone apa? Njaluk dhuwit. Walah, ora walah iki tenan. Narendra Siniwaka ora nyekel apa-apa, Bagong. Waduh. Pahit. Sinuwun, 10-10 ora dhewe. Ndara Werkudara. Ah. Jotos wa. Waduh. Arep dijotos. Ndara Janaka. Sesuk yen aku teko ning Karangkademba lak paringi. Wah. Wis sapa sing beteng? Penting. Nggih. Sing penting pengestunipun ndara-ndara kula kula suwun nggih. Iya ya Bagong. Nggih pareng pun mboten nganggo gamelan. Iya. Iki mergane kancane ping jumputan Wirama. Anggere teko kok nyandang, anggere teko kok nyandang. Ati man, ati. Anake bayar kok dhewe meri. Wis melu bayen. Ngono kok wong tuwa. Wah, kae genengan ngopo kae? Waduh, cilaka. Ngopo dompetku tiba?
Lho, dompet? Enggak. Karena dompetnya cah belereng ini mesti metu dawane lho. Nang nggone-nggone iku sok nyelotok dhewe. Isine apa? Werna-werna. KTP. BPKB. BPKB barang lebokke dompet. Lho, jembare. Oh iya. Ana duwite ora? Ya ana cah cukup e. Ora ngecek to kowe. Piro? Manut. Arep njaluk e kok. Mesti ora metu iki wis. Wis kentek anakal iki wis. Wis kagak nang ngono wae aku tak bali ngono katro. Nek sampe nantang karo Petruk, nanti papane wong buntu itu. Lho piye? Ane karo kula dhewe sing tawe dene apamu. Ora mikir kreten tenggol iki berkane watimu. Metu jopo Mas, metu jopo dikira kula wedi lawan kula. Orang arep metu kok kan met. Dipek saya. Tak tutuk sirahmu modar kowe. Dereng ajeng medal. Lah wigatine apa neng kene? Anu ajeng golek mungsu. Golek mungsu. Anu iya, anu nggih. Sopo sing bakal mbok anggap mungsuh? Ngene sinuwun. Ken sisan wae. Gandeng Petruk niku kakang kula. Baladewa kakange Kresna, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wis, iki cetha modar aku ne ya, Men. Asli wis kemanen cangkemku iki kok. Kok aku omong ora nggo pikiran kok iki. Barang ngiling kok wis sadar kebacut omongnya ya wis ora apa-apa lah, ora masalah. Urip ya mung ngopo, doyak-oyak bang. Ya wis. Kowe nantang kok Prabu. Nggih anu. Ya nek pancen kuwi arep nantang aja madhep aku nanging madhep kok Prabu. Engko darani ngungkur kene nalendra. Ora Bagong tak wenehi palilah. Amit Pak, ampun pasang tulak sare ora. Apa? Lho. Ora ono apa-apa kok mripate mendono. Apa kowe kok mendeliki aku? Baladewa mungsuh Petruk. Aku nek metu ning alun-alun Petruk, Glutro Baladewa aku mung kon pendonang-pendonong. Isine Bagong ya butuh ekses. Terus, ayo saiki sampean mungsuh karo aku. Mangkurunge ora, gayo Pustaka James Lima Sada. Lho. Kowe nantang Nata Ndarawati. Wis kepepet kok. Wani tenan karo aku. Wani tenan. Wani tenang ngadepi pusakaku. Wani wis ora wedi wis cetha mati aku. Neng wani. Neng wani wong iki sing pertama iki wani dhisik perkara mati karo ora iki keri. Wani aku. Tenang. Tenang iki iki. Kok kaya ora sida tok malem iki. Tenang iki wis kaya ngene. Wah. Rugi iki. Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Biyen aku tau tate diparingi dawuh karo Sang Jagat Giri Pratingkah. Wah, cang endi kowe? Sang Hyang Bathara Guru kok. Oh, guru mau ten malah kenal aku. Nek Giri Pratingkah ora pati tenar. Bathara Guru mantan malah pun tepung aku. Niku manut to dasanama to? Iya, wong isike pancen Bathara Guru, Giri Pratingkah, Jati Murti, lan sak pitrute akeh banget Purwakanda, Purwacarita lan sak pitrute. Kuwi asmane Bathara Guru. Ngendi kok pripun? Wisnu kowe manitisa ning Nata Ndarawati, kabeh ora bakal ono sing bisa ngumpuli panguwasaning Prabu Kresna. Nanging
pitung kasulon mung siji wong kang kudu mbok singkiri ya kuwi peranganing ponokawan ning keng mripate gedhe lambene amba kuwi dadi pengapesane Nata Ndarawati. Mula arep di kaya ngopo aku nek kon karo kowe aku wedi Bagong. Iki tenan wae mung trek. Kok ketahe lek omong karo lek kedhep iki kerep banget e. Gerai ora tenan. Tenane. Iki tenan aku wis tau diole kaya ngono mulo tok tantang aku ra wani. Wah, wis aja iku. Yakin? Ya ra wani. Wah, wis pait. Aku wae wong piye? Oh, kok gede banget e. Kok iki gede to rempuk? Wah. Ajar. Nggih pun sinuwun mboten entuk mungsa. Lah terus piye teneh ora perang? Nggih kajenge mboten mengke golek teng jaba mang. Ngono Bang. Nggih pun mengke ra oke sak-sake. Kula niku gampangan kok. Iya nggih. Ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak medal jami tak ngelekke Petruk. Wah, jan tratapan kula bareng kanane kedadian kaya ngene Petruk niku jan wong nekat e. Cah kau, cah dosa, sok gampang cocok atine nek wis nesu wis tak kena dheleke. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik Bagong. Ngono nggih. Sampun matur nuwun. Iya ya Bagong, Surtiti ati-ati. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya Bagong, sing ati-ati. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya ya Bagong, sing ati-ati. Ndara Nekula Sediwa. Iya Bagong, sing ati-ati. Iya Bagong, sing ati-ati. Nyuwun pamit kula. Iya ya, Surtiti ati-ati ponakawan Bagong. Nggih. Arang Petruk nika cah angel e. Lah iya. Nek wis nesu jane kate ra jamak-jamak. Kuwi iki bojone dibruwi memean. Bojone Petruk memperkara ngelekke nek memene klambi ora nang kono Mas dadi sautu wong nesu Petruk. Mreng dijoroke. Awate gubet bojone nganti kejet-kejet tak playoni kula elekke truk. Langsung disingkirke kayune mau ajeng dipentuk. Bojone Petruk kuwi nggih ora kejem. Iya mesakake menang nggih. Pun ngoten mawon ndak malah mengke ndak sinuwun Mandura mengke ndak malah kemirangan. Iya Bagong. Parang sinuwun sing ati-ati. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara. Yo sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih, pareng nyuwun pamit. Mergane nek mboten ngoten, sapa sing arep ngelekke? Mergo sing iso ngelekke Petruk iku mung kula. Lah iya langge. Ya wis gek metu kono. Oh nggih nggih, nggih nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Kono kawan anu sinuwun Ndara Wati nyuwun pamit. Iya Bagong. Sing ati-ati duga prayoga digawa. Nggih, pun kula gawa kit mau. Bagong sing ati-ati. Lho, ora ngomong e. Wah, wis gacek-gaceken. Nggih, Ndara Janaka. Sing ati-ati ponakawan Bagong. Lho, nggih ngaten. Asma Petruk iki jan wis nrekasake wong adine. Aku wis meling to nek ana apa-apa aja nganti wani. Padahal kula wis meling ngoten niku wau. Nang ayal wangkal. Petruk bola-bali ngonten niku kok. Kowe iki ngopo e pamit bola-bali? Wah, Jan. Cah pinter-pinter kok do ora tanggap. Hari ini S2. S dung-dung. S2 oke nek kelangan pasemone wong Jawa yang ngono kuwi. Iki semu lho ngene iki. Pasemone wong Jawa iki ngenten iki. Lah iya, pasemone apa? Ndalok dhuwit. Walah, ora walah iki tenan. Nah, Indra Siniwaka ora nyekel apa-apa, Bagong. Waduh. Pahit. Sinuwun, 10-10 ora dhewe. Ndara-ndara. Wah. Jotos wa. Waduh. Arep dijotos. Ndara Janaka.
sesuk yen aku teko ning Karangka Dempel lak paringi. Ah. Wis apa sing penting? Penting. Nggih. Sing penting pengestunipun dara-dara kula kula suwun nggih. Iya ya Bagong. Nggih pareng pun mboten sanggup gamelan. Iya. Iki mergane kancane ming jumputan Wirama. Anggere teko kon nyandang, anggere teko kon nyandang. Mati man, mati. Anake bayan kok dhek meri. Terus melu bayan. Ngono kok wong tuwa. Wah, kae genengan ngopo kae? Aduh, cilaka. Ngopo dompetku tiba? Lho, dompet nggih. Sekarang dompete cah bleleng iki mesti metu dawane lho. Nek nggo linggone iku sok nlotok dhewe. Isine apa? Werna-werna. ATP. BPKB. BPKB barang lebokke dompet. Lho, jembare. Oh iya. Ning duwite ora? Ya ana cah cukup e. Oleh ngecet to kowe. Pira manut? Ngarep jaluk kok. Meso ra metu iki wis. Wis kentek anakal iki wisan. Wis kagak nang ngono wae aku tak bali.